Iki parkirane wis setengah wis. Yuk kowe metok gusir rono. Oke, siap. Ya sono. Alah lah rokok mah go bedhe sih kaya. Kacau teman. Salit iki. Beh, rano rokok jen salit temenan cangkeme. Yakin duwi kae. Piye? Jaluk rokok bos. Aku ra rokok kok. Kepiye to? Ah randi rokok ya mentane wae to. Mentani ra duit kepiye jaran? Alah, blangkrah apa to jane lah. Ya wis biasa ngene iki wing liwat ora ketemu kowe kok, Bos. Sing ngalih Ya wis aku tak mulai aku ra rokok, ra duit to wis. Blangkrah apa ora gegablekan rokok ah. Mas, Gusis rene. Lah dilakuin nadi wae kowe ket mau ah. Lah yo tak tinggal tuku rokok to. Wah, jan ra sopan mah tinggal tuku rokok ah. Ngono ae Guset teko dikawal malah tinggal mayang-mayang ah. Lah wong nganggo klambi apa? Klambi putih rambutnya dawa e. Masa sih? Iya. Waduh, jebule kamu Guset to. Wah, njaluk ngapura iki. Gus. Sepurane Gus. Kalau kleru Gus. Makane Mas dadi wong aja sembrono.